Wulan April menika wulan lahire Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan bulan April. Ngantos samangke bulan April itu bulan untuk penilaian. April itu sesudah bulan Maret. Maret itu sesudah, artinya diketahui hasil panen padi. Sehingga kalau bulan April kok sugih, pancen pawaan sugih. Tapi kebalikan kalau April kok ganti duit. Nah ini innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Rupaya yang kami dulu kados pundi rupaya iku badhe mapan sare selain mau surat Al-Fatihah, surat punapa mawon ingkang saged kula ngantos tilem nyuwun petunjukipun. Nggih. Nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kate turun niku kudu khatam maca Quran. Ternyata khatam Quran niku kalau sak menit. Menurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa wong maca surat Ikhlas, Qul huwallahu ahad, ping 3 padha karo maca Quran sak khatame. Siji, nomor 2 maca Qul a'udzu birabbil falaq pisan, Qul a'udzu birabbin nas pisan. Mari ngono terus maca ayat kursi ping 7 supaya nalika turun niku direksa karo Allah Subhanahu wa taala sak keluargane. Terus ditambahi nek kate maca Quran jalukna sepuro. Tegese maca istighfar awake wong tuwa loro terus ndongakno wong Islam sak donya. Terus maca sholawat disejakno Nabi sak donya. Kapan turune ya wis sailinge sampeyan. Akan mawon sailinge alah mari diwaca kabeh ya kok diwaca mupenge mana. Dan paling-paling dekat TV kita. Monggo. Ngapunten ya. Saya mau tanya tentang fadilahnya Fatihah. Ya. Sebab yang kami ketahui ya, yang ditumpuk oleh Gus Parliji, semua berkah Fatihah ini untuk segala macam urusan dunia, akhirat, jodoh, rezeki, apa ya keistimewaan Fatihah. Mengapa kok minta bantuan doa surat-surat Al-Anas atau Al-Falq seperti kok Fatihah ini apa kau ini perlu saya jawab. Iya, mesti sembaduan ya. Gusti Allah nurunno kitab suci nang dunya niku 104. Oke. 104 dikelompokno nang gone kitab suci akeh papat. Taurat, Zabur, Injil, Quran. Kitab papat dikelompokno teng kene Al-Quran. Al-Quran akeh 30 juz. Quran 30 juz dikelompokno nggone Fatihah. Kok gak dikelompokno nggo kulhu. Fatihah dikelompokno nggone bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dikelompokno nggo bae lafal bismillahirrahmanirrahim bi kana makana wa biyakun mayakun. Tadi kabeh sirna lan wujud
iki kabeh gak mergo sapa-sapa pancene mergo takdire Gusti Allah. Kene ku jawabane. Angge Al-Fatihatu lima quri'at lah mulane ndonga masih gak maca-maca apa-apa maca Fatihah cukup. Mulane paradis Fatihah lalu Fatihah ganti apa-apa ngoten dilantur Fatihah. Wong ngono ngajak maca Fatihah kadang-kadang ono sing nyangone. Padahal nek ngajak maca Fatihah ya gak khusyuk lho nang ngene. Gak ngarah nek khusyuk Fatihah terus merono niku gak ngarah ngoten ya. Kita rungokno Fatihah kadang-kadang lali. Tapi masih kaya ngoten tetep diterima karo Gusti Allah. Ngoten ya apa dalah gak khusyuk. Khusyuk niku gak penting, sing penting maca. Masih khusyuk nek gak maca jundul. Ngoten lho nggih. Masih gak khusyuk mesti diterima karo Gusti Allah. Polane sing dimaksud Al-Fatihah lima quri'at lah diwacane niku lho sing penting. Ngoten. Dene nek maca Al-Fatihah omong-omongan ya karepmu lah ngono. Sing penting nggone panggonan maca Fatihah. Wajan Al-Fatihah kecapan nek kecapan aja gak oleh maca Fatihah. Mergo wong kecapan iku gak tetes, nek gak tetes hukume dosa. Mulane nek kecapan ono Al-Fatihah aja muni. Mari jembur. Kula niki mulane nek ngaji rutin mesti wong-wong tak jak maca selawat. Muhammadun Bashar Rulakal Bashari bal huwa kal yaku tibainal khajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa nanging ora kaya lumrahe manungsa. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten campur karo watu tapi dudu inten. Muhammadun Bashar Rulakal Bashari bal huwa kal yaku tibainal khajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa nanging ora kaya lumrahe manungsa. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten campur karo watu tapi dudu inten. Muhammadun Bashar Rulakal Bashari bal huwa kal yaku tibainal khajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa nanging ora kaya lumrahe manungsa. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten campur karo watu tapi dudu